Selamat pagi Mbah Yi. Pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu Mak Jah lagi pemirsa, Kimang kan ngetero toples terus Mak aku kan njaluk godhong ya Mak, Mbah Yi ape bunteli tape benko supaya dibagi-bagi men melok ngrasakno tangga-tangga ape digoreng utawa ape dikolak aku ngono. Dek bengi niku Bu, kula niku kan sekitar jam 11 kan galau nggih. Atiku galau. Terus Intan kon bobok. Kula kan ceklek lawang tak buka. Gawe mie. Kan ambune aroma sedep Intan langsung jegengke tuwangi. Bu, aku sik ning kene. erah Mak, wong sampean ngantek bengi kok. Terus akhirnya Repa sing nyancingno ka anu lawangku. Aku roh ki tak buka kene ki jek nganu terus ngene. Sampeyan sampai bengi Mak kuwi. Terus ngene. Ngene Bu, ambune. Bu, ambune segeri berarti aku sithik. Ya Bu ya. Tak inget iki wajah melas Bu. Aku kan nek kaya Intan kan nek mie kan rondok kula anu nggih, rondok kula aja mak akeh. Kula ki mak mie ngoten niku ndek niki tak kei sithik. Bu Inuk ya Bu ya, kapan-kapan nek gawe neh aku pengen neh kei iya Nduk. Aku kuwi iki buwengi Mak gawe mie aku, mie goreng Mak, tak irisi bawang sing iki, terus lombok, terus tak kei endhog Mak, ndang Inuk Mak bengi-bengi sama. Lah wong aku ae kuwi apa jenenge ben wong sik turu aku ngono. Aku buka kuwi ku lawang ndi ojo ngicipat sing besi Bapak Silo kuwi. Terus kasure tak taleni tak kek dhuwur kono. Dan iya sik sebentar. Terus nanti rencananya ya Mak nek bar bodo insyaallah Pak pertama kali datang mrene kuwi Mak ya siji engko Pak Endi sing digarap apa nggarap sing guriki. Oh ini kiri ya. Oh iya pertama kali engko tak tukokne gal palu Mak pertama kali ben sing dibredeti ben iki. Iki ndek biyen kan tak gawekno iki. Halo sayang buat sampah halo. Halo, lagi guakno sampahku. Biyen wis tak gekno iki pemirsa kan kayak maune kumbahan toh. Iki tak terusne sisan. Sakne ben Repa ben rondok nyicil ayem paling ki numbasno piro. Iki bar bodo ya pemirsa. Terus yang kedua, oh iya Mak nek kuwi mbredeti kuwi sik gak apa-apa Mak. Nanti kuwi selesai bar terus mbungkar garasi ngarep. Kuwi engko diratakno dadi ben luwih los terus nek bancaan awake dhewe ora usah genjongi krosi karek tumbas sak biru terus kalek kroso yo Mak ya dadi bancaan dilipet disimpen ngeten lho Mbah Yi jenenge iki wong wedok Bu ya golek dhuwit alon-alon pengen apik kan ya alon-alon sik to Mbah Yi wis ngumpul engko terus langgek duwe dhuwit sithik-sithik gawe tuwi apa kuwi sik terus mbongkari kuwi terus lagi pawon Mak dadi pawon gua aku ya dienggo Dik Dewi ya nggo Repa dadi pawone ombo ngono lho Mak tenan aku ki bismillah ya Allah paringi sehat aku paringi panjang umur ben iso apa ngingeti wong tuaku dulur-dulurku terutama anak-anakku ya ngono ya Mak ya golek rezeki sithik mboko sithik diklumpukno pengen duwe pawon. Mbah Yi kula nderek imunisasi balita. Oh, bayange. Oh iya. Iya Mak. Iki sing cilik kan sing sebelah pundi Bu niki? Lho lah jenengan sing warung dadi piye? Sik aku roh pemirsa. Tapi sing besi ben sok tak nggone ning kono nek pamane sampean masak ben ditunggoni ibuke karo bubukan ngono. Ya gak apa-apa. Lah nek panggone ngguri kono wis luas Dek Mak. Lah yo gak apa-apa buke kan bagian iris. Ya Allah, panjangkanlah umur orang tuaku ya Allah. Mak Jah juga orang-orang yang selalu ada di sekelilingku yang selalu mensupportku, paringi panjang umur ya Allah. Tak ndelok ngarep ya Bu Ahmed nggih nyen sewu. Wah iya Bu, lak nayoh ngene iki aku melok buk lak oleh.
Oh. Sing ranjam anu mak wesi. Lah wis tak di gudang kok yo ora mlebu. Wah, lihat to. Gudang di pasar dapur. Dapur kono lho ning ki lho Mah. Guri go setrika. Wong nggih to. Terus kasure tak lipat tak taleni nganggo rapi. Oh. Sapi, kok sok ben nek wis sapi. Nek wis dianu diusungi neh. Di pasar Pak Silona. Pas sampe dibangun Iya. Indah ning jero sik dapure Mbak Indah. Didek-dekno ning kono. Wis sampe nek lemari apa mlebu kabeh, Mak. Kono kabeh sampe terus Sok ben nek lagi iki sak-sak di kedusi apa dikene sak terus ben nek bar aku toton. Totone. Yo sampeyane. Yo teter lah Mak marine. Yo kok ning sak kuwi mang le, Mak. sak kuwi yo. Sampeyan ambek dipilih yo Mak sing sekirane wis cilik wis apa wis di wehno sapa, heeh. Beres iki ketok. Bener Mak, wis ngono pemirsa ceritane. Jadi itu katanya mau dirubahke anu ini alon-alon. Kabeh kuwi kan pakai biaya ya alon-alon pemirsa. Sithik mboko sithik pemirsa. Ora iso nek langsung mak gruwadeg saknyet mboten saged. Long tenagane wong wedok kaya aku golek duit nggih kok ngeten nggih Mbak nggih sithik-sithik nggih Mbak nggih. Silo ya resik-resik Mas Pandi iki. Iya Mak, wis resik-resik iki. Urung prei Papa Silo. Besok nek belum lebaran besok kalau belum lebaran apa ngresiki di deket jemuran di nggih bilang Bapak Salam ning ngono. Pokoke sesuk nek urung prei Bu aku tetep pengen bisa dadi kan rapi. Bodoi rapi ngono. Kok enek rumput sesuk minggu Pak Silo nasi ibu lho ben iku lho sik ngono. Nggih. Sampeyan cita-citaku ya Mak, cita-citaku wong jenenge wong cilik kaya aku ya cita-cita ya alhamdulillah muga-muga dijabah Allah ya. Pengen duwe pemean sing rapi, Mak. Pengenku ya Mak ya. Pengen duwe pawon. Terus pengen ngarep kuwi garasi kuwi di obrah-obrah terus luas wis kuwi cita-citaku kuwi. Wis mugi-mugi Allah ngejabahi nggih Mbah nggih. Wis penak nek baca-baca Nah, usung. gak usah usung-usung. Karek regedek. Ngono Mak, wis. Wis pemirsa hari ini Mbah Yi pengen bunteli tape. Bose ngono wis. Nggih. Nek wis ana Tak bodho iki kok karo jukuk kok. Cek soalnya cek teles ngene. Ijek teles, ijek keras. Halo. Halo. Ndek bengi iki aku tak ngomong, inget Ibu, ndek bengi sing gawe mie sapa ya terus ucuk-ucuk tangi. Jago. Mak mie piye rasane? Enak. Madhep sing apik, oh. Ya aja ora dikek kenapa? Aku gawe sendiri, Bu. Ibu gawe sendiri. Lah wong aku ene kene dek ora dikeki yo. Duwe mie goreng sitok, Mak. Dekne ceritane iki ndek kae tau duwe mie gelas tapi kelangan enggok mbah ning ndi. Ning ndi nduk minem? Pokok rohi. Kok tak golekane nang. Paling wis ndang mbok gawe engko lali. Iya, Iya, Mak. Oh, berarti yo wis mbok gawe, Nduk. Wis tau digaweki. Heeh. Paling Oh iya tahu. Tahu, heeh, wis dimam dhewe kok mie anu mie gelas. Lagi yo kapan-kapan. Ya, sok ya. Lali, Mak. Apik ya, Mak ya. Aku yo tak genteni ndek ingi, Mak. Mbak aku tuku toples sampean genteni rupane ya ngono kuwi, Mak. Diresiki Mak Jah. Iki sing kanggone Mbak Indah Mas Dimas to nggih. Aku rung tak adai, Mak. Nggih apik. Apa bukur-bukuran ku aku seneng kacang mik. Iki pedesan. Saya ketemu. Iki terus pres-presan jero iki lho. Iya, Mak. Apik, Mbak. Apik, Mak. Aku yo tak adane. Apa ngene ta? Heeh. Lah apik ta? Sine 5, padha karo ning TikTok. Kira piro, Mbak yo? Padha ae, Mak. Nek ongkos kirime. Heeh ya. Iki gambar tak, gambar tak ya. Pokoke yo alon-alon kudune. Sine 5 Mak, kena 5 macem.
Ngiseni jajan bodoh pemirsa, wis diloloni. Kenapa Ibu? Iki pesenane. Jirene peprai sik, Mak. Enek pesenane Bu Carik. Laris Ibu Carik pemirsa kemarin oh ya dulure cek apa cedek. Lah nggih, tahun ini anu orang gawe jajan pemirsa. Tahun kemarin kita ya ora Ibu. Tahun kemarin wis mulai ora gawe wong jajan wis dikei Mas Dimas, Mbak Indah untuk konggone bali desa. Iki jenenge kacang campur-campur ya Mak ya. Ludung sitok Mak. Jenengan rek wis apa-apa kok apa aku Dewi. Wi wong sithik-sithik kaya ngene. Iki. Kula sedina ndek iki ndelok kontene Mas Dimas tak lanjutno bengi iki leh kungguyu. Lah Mas Dimas nganggo kupluk tuwa kuwi angger nyuwantol terus ceramah lah ya dadi ustad ya. Terus iku apa jenenge pesertane mok mandor tok le ya. Dilanjut bengi iki endah ki ngene. Bu sirahku ngeluh lah kena apa? Ngrungokno Mas Dimas. Kinaran yo melok nangis. Ngrungokno pakane une ya stajib lakum terus Bu ngeluh ki aku dadi tukang soteng rek. Ditut nang anake wis langsung nangis. Kono imak. Ngono ki tok wis nangis. Aku ki lek guyu. Lah nek rong turu Bu. Lah iki jek nerusno ceramahe bojone aku. Iya Mak, ya Mak. Mesti putih iki dhuwur. Apik. Ya, enek sik sesuk nek. Engko sesuk nek. Iki sore ki nek ciputi Mak. Ngene lho maksudku. Kok dadi kene ya? Kurang tek digenti carane tak entek langsung kaya Mbak. Iya, mengke nek telas dijoki malih ngoten Bu. Iya. Entek liyane, maksude nyonge ngono. Aku kok dadi duwe ide. Mas Dimas dadi penceramah, engko keluarga Barongan, keluarga Super sak Makpah Mbak Mur sing terlibat ya. Oh gak kuwi dadi pesertane sing ngrungokno tauziahe. Terus judulnya tentang apa temane ngono. Kok kan enek sesi tanya jawab, Bu. Nah, engko aku yo ngekeki sesi tanya jawab. Rame ya. Iya mesti rame iki bar bodho gawe konten kuwi kan 2 tahun ya, Bu. Mas Dimas dadi penceramah. Oh, pokoknya sampean aja mblenger tentang uni stajib lakum. Asal blenger pokoke ngomongno terus ya Mak ya. Ini dimaksud makanya aku. Cantik, Bu. Bu dibolongi. Cantik wae. Bu. Mak Jah ya tek koyo bar mudik nggawa tas saiki. Wes ta. Tase papae. Oh, tase papa Keri. Ada HP, Apa nyeget tahu, Mak? Bodo-bodo nek duwe tahu yo ayem. Ndi lah bakule. Oh, alah cek ning kono bakule tahu. Iki sing kae, Mak, iki. Wis temboke njaba, alhamdulillah ya pemirsa. Dan alhamdulillah lagi cek duwe pelem raket tampuk sawit nganjir ngene gitu. Iki wis gak dienggo. Sang-sang iki nek menawa kena dienggo. Sapa, Mak? Sapa, Mak? Oh, lek anu Mas Pras. Ayo ke sini. Tak sukokno dhuwit. Halo pemirsa, masih bersama Mas Pras. Iya. Mas Pras. Aku ya Mas Pras. Walah, sampean koyo jambrut. Engkau di sana, aku di sini, jambrut ya. Masih bersama
Mas Pras. Mas Pras dan Mbah Yi Mbah Yi family. sama Mbah Kung. Iya, family. Nyolong tempe ta. Loh ya, wes Ngene tak. Mbah Pras nyolong kok jengker. Nyolong kok jengker. Mas Pras iki lho. Aku mentah wae, Mas. Iya. Ora Iya, nakal. sing gede-gede kono ae. Bodo-bodo nek duwe simpenan tahu lah yo digoreng-goreng, disambel tahu kan yo enak ya Mas Pras ya. Niki namine Nek Makjah nameh dinggo Makjah, ya, bancaan kok namanya Makjah, ini Makjah. Roh, pemirsa roh kenal. Wis roh ya kok pemirsa namanya Makjah. Heeh. Ora usah. Sing nyoteng Bu Yuni. Aneh ae. Mbak Yun di tempe. Iya, aku mentah, Mak. Beda mboten Tempe kok mriki. tahu, Mbak Yun. Urung Mas insyaallah engko nek pas Mbak Yun tempe lebaran. kok tahu. Aku tempe mentah, Makjah. Salah fokus pemirsa. Allah. Kok tambe 2000 kok tahu nih. Aku tempe mentah. Mak sampean duwe 5.000, Mak. Aku 5.000 wae. Maksudnya mentah tok. Mbak Yun ngene ya tak bayar. Aku tahune wis eneng kok. Makane butuh-butuh ndek tahu wis ayem. Ayam pemirsa. Wis duwe, wis tuku Mas Pras tak langsung tak kukus mak caraku. Jadi awet Mas Pras. Tak masak. Nah, saya 5.000. Ini pemirsa 5.000 Iya. dapat satu Oh, kresek. untuk sak kresek pemirsa. Balik rasa kita tambah. Lah diade ning rinjing ya sak rinjing lho Mas Pras. Dalam Diade sak rinjing ya sak rinjing to. Alah artis Mbah Yi teko cah, ki mang kalunge anyar cah. Lho iki nggawa apa yuk? Apa mbok nggawa apa iki? Mbok tilenan. Wis lungguh sik wis digawani tape Mbah Yi. Lungguh sik kene. Tape. Iya, amit ya, Mbah. Tape mbok goreng yo enak. Kon satu sah. Ibu. Dia tanggapan yuk. Iya. Terus suaranya Masya Allah. Putu. Putune jenenge sapa, Jelan? Amira. Nggih, jenenge Amira. ayo saya menik-menik Pak Anu. Ya dimong wae, kan ngomong putu wae. Ya dimomong putune. Malah nyapruti dik kon ngomong putune. Ning omah. Iki ki anu Bu, kula TK Yumarni niki pun kelas 4 SD zaman riyen. Dek kae iki yo sekolah iki zaman kae. Sekolah ya yu ya. Terus anake Mak Darni barang niku nggih sekolah, kakak kelasku. Pariman. Nggih, Manbus. Ini Orea. Nah. Sik ya enteni ya. Andani ya. Babat alas. Babat alas. Wong nanti jagung. Wong sakniki ora tau metu Bu, gak Kok apa-apa. dibagi-bagi? Terus gawe pangan kok ora tau metu wae. Metu paling ya ning ngene. Rondan niku ganjelan. Bu, Iya, mengke godhonge nganu Bu nek tesik saged tinggi ndamel bothok apa gawe apa Bu? Niku dipekno Mak Jas sing lemes-lemes kok Oh, lumayan. Napa kula jukono enrong atome Bu genah jenengan? Iya, Mak grewel ngoten. Iki jero nganu apa sih? Jukono enrong atom. Ya guys ya. Tak anu kan. Apa nih? Duh, sik pemirsa iki HP ku dek macet. Iki 15.000 wis rene kok. Aku kandakno Pak. Nanti pakai sandal. Walah nduk sandalem wis penyat kabeh. Tumbas sandal. Nanti dulu ae. Wis langsung dikok ning gone Buminah, dadi engko nek mak malem, mak panen, Mbak Kiki. Engko mak jam ben mek dhewe ngono tak kon dikok. Kok sik Mbak aku rong pengen nok ber ning kulkas sik. Ngono, ya wis.
Walah Bunda Dewi duwe pelem, duwe klengkeng. Ya kan ya. Loh, kok sapa sing menangis kae? Sing menangis sapa kae? Alip ketoke. Alip ketoke nangis. Tak kok iya Mbak Nana lah Alip. Kenapa kuwi? Loh. Loh. Oh, tenan. Kenapa kuwi? Nah. Kenapa, Dok? Oh. Mak malam. Halo. Niki lho Mak tape, Mak. Tape liwat diki panen geden. Halo, Mbak Parti. Dia apa teko? Malam. Siapa? Mbak Parti nih Mbak Desi. Mbak Wit. Mbak. Lewat. Nah, berdingdo, Mas. Kono ndek dalu. Halo sayang. Kelo tape. Tape, Mbak niki lho. Monggo. Walah wis padha nglumpuk kok bali ke Jakarta. Pun monggo dindo Bu Mina. Mam bareng-bareng lho, kono kok kono. Halo Mas Panji. Oh, kandhar ya. Udah teko kabeh. Lah nggih, tape Bu Mina. Niku lho, mengke nek kalih mak malem mak pani nek ajeng didamel kolak. Nuwun, Mbak. Nggih. Walah senenge nggih nek Dita bareng. Ya awak demi nuke ndan. Nggih. Tape, Mak. Tape. Ndang muka dalam dereng. Pun nggih. Nggih sami-sami. Pun ndang berbahagia jenengan kelompok kabeh. Tape. Walah joblirong lho ndek sing godak Intan. Anune lek kol jukokno Tan. Jukokno ceblok. Nah, jukokno. Anune nih. Templekno kono. Iso. Nah, ning kono panggone alon-alon. Wes. Oke, mak malam ketoke apa mbleh pitik Tan. Dinggo bodo. Kenapa, Mbak? Gak apa-apa. Letin, Mbak Sum. Letin ning kono. Ya, ayo udah mulai kabeh Tan sing ning Jakarta Tan. Yo kuwi mang nek Mbak Parti, ya toh. Terus kuwi mang mantune Bu Minah ning Kombali mergawe ning Bali. Tuh, ya toh. Bodo-bodo padha nglumpuk senenge. Rene Tan lah, Intan gak duwe dulur sing adu ya. Dulure sapa Intan? Mbak Indah tok ya duwe ning kono iki. Ya wis pemirsa, saya tak tutup Mbak Intan. Iya kena nutup. Iya Dok. Alif nangis. Ya ampun pemirsa, demikian ya konten pagi ini, konten liur bersama Intan. Cuma tak kongkon bubuk suara gelap. Aku tak cerita pemirsa, Intan itu selama 29 hari ini belum bolong. Soalnya kan kemarin pas sampai poso kan nggih Batman nggih, gang rong dino terus poso iki kok telat ya pemirsa. Jadi alhamdulillah kemarin wis sambat-sambat weteng loro ternyata gak men. Wis ki wis mari neh. Wis muga-muga malah tutuk men gak duwe utang. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit dan paring sembuh. Ya Allah. Pejuang garis dua, semoga nanti diberikan omongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Wah, meh dijak penutupan ki wis ilang sik isane. Ayo jare bubuk, ayo lungguh sing apik. Ayo jarene bubuk ngantuk. Ayo. Cus.